Gita KDI wis gregeten karo beritane sing diisukan nikah karo Deddy Mulyadi. Gita akhirnya buka suara lan bantah soal isu pernikahan kuwi. Gita KDI buka suara sakbare dirumorke menikah karo mantan Bupati Purwakarta Deddy Mulyadi. Gita awale ora mikir pusing soal berita iku. Nanging suwene kabar iku slot rak bener, Gita negasno yen kabar iku hoaks. Gita jaluk marang netizen kanggo ngereport akun YouTube sing gawe berita hoaks iku.